wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'd. Ila hadratin nabil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila arwahi jami'il awliya wal ulama il amilin wal qurra'il mukhlisin wa imatul hadithi wal mufassirin wal fuqaha wal usuliyin wa khususan ila ruhi muallifi hadzal kitab al-allamah Ibnu Qasim al-Ghazi wa nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi wa a'ada alaina min barakatihi wa anwarihi wa salarihi fid dini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fathul Qarib. Halaman berapa kalau di situ? Halaman 2. Bismillahirrahmanirrahim. Huwa utawi mukhtasar iku ma perkara kala kang sithik apa lafdhuhu lafale mukhtasar wa katsura lan akeh apa maknahu maknane mukhtasar fil fiqhi ing dalem fikih. Jadi kitab Fathul Qarib ini membahas tentang fikih. Apa itu fikih? Huwa utawi fikih lughatan ing dalem makna bahasa iku al-fahmu, artine faham. Fikih niku al-fiqhu huwa al-fahmu. Fikih itu secara bahasa artinya paham. Artinya wong ngaji fikih kudu paham. Ya. Ini diambil dari ayat Allah yang mengatakan bahwa hendaklah ada orang-orang yang fokus untuk memahami agama. Ya. Yang disebut dengan liyatafaqahu fiddin wa ma kanal mu'minuna liyanfiru kafah falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fiddin. Harus ada orang-orang mukmin itu jangan semuanya pergi berperang. Harus ada orang yang tafaqquh fiddin, memahami agama dengan baik. Wastilahan lan ing dalam makna istilah fikih itu dalam istilah apa iku al ilmu ngawruhi bil ahkami syar'iyyati kelawan pira-pira hukum syariat, al amaliyati kang bangsa perbuatan, al-muktasabu. Ini sifatnya dari ilmu. Al-muktasabu kang diperoleh min adillatiha saking pira-pira dalile ahkam, min adillatiha saking pira-pira dalile ahkam at-tafsiliyati kang bangsa terperinci, kang bangsa terperinci. Niku jenenge fikih. Fikih secara istilah adalah mengetahui hukum-hukum syariat yang berupa hukum amaliyah. Berarti kalau hukum yang berkaitan dengan i'tiqad itu tidak termasuk fikih, namanya ilmu tauhid. Ya, ilmu tauhid disebut ilmu amaliyah, ya,
atau hukum syariat yang terkait dengan amaliyah artinya adalah al-muta'alliqah bi kaifiyati amalin, yang terkait dengan amal, pokoknya amal apa saja, walaupun amal itu berupa amal kolbian. Seperti contoh amal kolbian itu kayak niat itu termasuk amal, tapi amal sing bersifat hati ya. Asal itu terkait dengan amal, bukan terkait dengan keyakinan, itu masuk dalam pembahasannya fikih. Tapi kalau sudah berbicara tentang i'tiqad yang murni tentang keyakinan, contohnya membahas tentang Allah, tentang iman kepada kitab Allah, kepada Rasulullah, itu masuk ke dalam ilmu kalam atau ilmu tauhid atau ilmu i'tiqad ya. Jadi fikih ini hanya ilmu yang terkait dengan hukum syariat yang berkenaan dengan amaliyah ya, amaliyah baik itu amal hati maupun amal perbuatan dari badan. Amal dari hati ya contohnya menata niat itu. Makanya dalam kitab-kitab fikih nanti dibahas, meskipun bahas tentang amal sholat, tapi di dalamnya pasti membahas tentang niat, bahas tentang toharoh, pasti juga di dalamnya bahas tentang niat. Jadi niat itu bagian dari amal pekerjaan, tapi pekerjaan hati. Nah, fikih yang dibahas di sini adalah ala madhabil imami, ing atase madhabi imam al-a'zami kang agung, al-mujtahidi kang dadi mujtahid, nasiris sunnati kang nulungi marang sunnah nabi, wa dini lan nulungi agama, Abi Abdillah Muhammad bin Idris bin Ibnil Abbas bin Utsman bin Syafi' Asy-Syafi'i. Jadi yang dibahas di sini fikih menurut madhab Syafi'i. Nah, fikih niku madhab yang terkenal ada 4 dalam kalangan sunni atau ahlu sunnah wal jamaah, yaitu madhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, dan madhab Hambali ya. Ada 4 madhab yang sangat terkenal. Siapa Imam Syafi'i itu? Namanya Muhammad bin Idris ya, tetapi gelarnya, nisbatnya itu adalah Asy-Syafi'i, yang dinisbatkan kepada nama kakeknya. Wulida wis dilahirake sapa Asy-Syafi'i bi Ghuzzata, ana ing kota Ghuzzah. Imam Syafi'i lahir di Ghuzzah. Ghuzzah itu salah satu kota di Palestina ya, di Palestina. Ada yang mengatakan Imam Syafi'i itu lahir di Asqalan. Asqalan itu juga salah satu kota di Palestina sana ya. Kapan lahir? Sanata khamsina, ing dalem tahun 50 wa mi'atin lan 100. Beliau lahir tahun 150 Hijriah. Wa matalan sedo sapa Imam Syafi'i rahmatullahi alaihi, rahmatullahi utawi rahmate Allah iku alaihi muga tetep ing atase Asy-Syafi'i, wa ridwanuhu lan napa niku keridhaane Allah. Kapan sedone? Yaumal Jum'ati, ing dalem dina Jumat. Salkha Rajaba,
salkha Rajaba ing dalem akhire bulan Rajab. Salkha Rajaba ing dalem akhire bulan Rajab. Tahun piro? Sanata arba'in ing dalem tahun papat wa mi'ataini lan 200. Kanjeng Imam Syafi'i lahir tahun 150, sedone 204. Berarti usia Imam Syafi'i itu hanya 54 tahun. Masya Allah, isih nom niku nggih. Kula niki mun 53. Setahun meneh cara Imam Syafi'i. Nggih. 54 tahun tapi umure Imam Syafi'i niku umur sing barokah. Nggih. Nyatane 54 tahun beliau sedo meninggalkan karya-karya yang luar biasa. Ada kitab Ar-Risalah di bidang usul fikih, ada kitab Al-Um di bidang fikih. Niku karya Imam Syafi'i yang monumental, yang dibaca oleh semua pengkaji fikih, pengkaji usul fikih sedunia. Niku karyanya Imam Syafi'i. Nah, Imam Syafi'i itu kehebatannya apa? Beliau itu menurut sebagian riwayat ya, beliau berada di kandungan ibunya itu selama 4 tahun ya. Jadi wetengan paling suwi niku Imam Syafi'i. Ngandunge niku pinten 4 tahun. Jadi lahir niku wis pinter. Umur 7 tahun niku wis apal Al-Qur'an. Umur 10 tahun wis apal kitab hadis Imam Malik sing judulnya Al-Muwatta. Umur 15 tahun niku wis diizinkan untuk mengajar dan berijtihad ya, oleh Imam Malik maupun oleh gurunya yang lain ya. Jadi itu keistimewaannya Imam Syafi'i. Tahun umur 54 beliau sedo, akeh wong sing ora seneng. Jadi awit biyen wong alim, wong sing napa niku manfaati marang masyarakat itu ya ana sing ora seneng niku biasa. Diceritakan dulu ada orang namanya Ashab, suka mendoakan jelek Imam Syafi'i. Senengane iku masotake muga-muga Syafi'i cepet mati. Dongane niku Allahumma amit asy-Syafi'i. Ya Allah, muga-muga jenengan cepet mateni Imam Syafi'i. Kata Imam Syafi'i ketika mendengar orang yang mendoakan jelek itu, lho wong-wong ki lho ngarep-arep aku mati. Lho nek aku mati lho iku wis dalan sing kabeh wong arep mlebu rono, ora usah didongakno, aku mesti bakal mati ya. Itu jalan yang pasti ditempuh oleh orang, tidak hanya oleh saya, siapapun juga akan mati, termasuk yang mendoakan saya mati itu nanti juga akan mati. Maka diceritakan keramat Imam Syafi'i niku bareng Imam Syafi'i sedo sing ndongakno mati niku 18 hari setelah itu ikut mati. Masya Allah ya. 54 tahun. Imam Ghazali niku umure mung 55 tahun ya, 55 tahun Pak. Jadi orang-orang hebat tuh umurnya malah oleh Allah dipendekno. Tapi umur yang pendek itu yang penting umur yang barokah, banyak manfaatnya. Imam Nawawi itu malah konon cuma
39 tahun apa 49 tahun umurnya itu. Nah, di Indonesia ya tokoh yang umurnya pendek itu almarhum almarhumlah Kiai Haji Abdul Wahid Hasyim, abahnya Gus Dur. Itu umurnya cuma sampai 39 tahun. Iku 39 tahun harus jadi menteri agama. Jadi sedone pada saat beliau jadi menteri agama. Bismillahirrahmanirrahim. Berarti umur Imam Syafi'i mung 54 tahun. Wa wasofa lan nyifati sapa al-musannifu pengarang kitab mukhtasarahu ing ringkesane musannaf bi ausofin kelawan pira-pira sifat. Minha itu setengah saking ausof annahu tais temene utawi annahu setemene utawi mukhtasar iku fi ghayatil ikhtisari ing dalem katok-katoke ringkesan wa nihayatil ijazi lan tegese katok-katoke ringkes. Wal ghayatu te lafal al ghayah wan nihayatu lan lafal an nihayah iku mutaqaribani parek maknane, parek karone ing dalem maknane padha wae ghayah karo nihayah niku meh padha. Wa kadzalan kaya mengkono-mengkono mutaqaribani al ikhtisaru utawi lafal ikhtisar wal ijazu lan lafal ijaz. Ijaz ya ringkes, ikhtisar ya ringkes, ghayah ya puncak, nihayah ya puncak. Artinya kitab yang ditulis itu kitab takribnya itu kitab Ghayatul Ikhtisar. Lah terus disarai oleh Imam Al-Ghazi itu menjadi Fathul Qaribul Mujib. Wa min halaniku setengah saking ausof annahu stemene utawi mukhtasar iku yakrubu gampang, maknanya aslinya parek tapi ini maksudnya yakrubu niku bisa gampang. Iku yakrubu gampang alal muta'allimi ing atase wong sing belajar. Artinya orang yang benar-benar mau belajar li furu'il fikhi marang pira-pira cabange fikih. Apa sing gampang darsuhu mengkaji mukhtasar, mempelajari mukhtasar. Wa yazulu lan tegese gampang alal mubtadi ngatasé wong sing tingkat perpemula, alal mubtadi ngatasé pemula apa hifdzuhu ngapalake mukhtasar. Kitab takrib itu disusun dalam bentuk yang sangat singkat. Tujuannya agar para pembelajar ini yang kepingin menguasai fikih dalam level mubtadi bisa lebih mudah. Jadi ulama-ulama zaman dulu itu ngaji kabeh niku diapalno. Mulane akeh kitab-kitab mukhtasar niku tujuane para ulama itu nulungi wong-wong sing arep ngapalno fikih, ditulis secara ringkas. Nanti kalau ingin memperdalam, ada yang menulis syarahnya atau penjelasannya. Lebih luas lagi diberi hasyiah, syarah atas syarah. Ai istighdharu, yang dimaksud menghafal itu apa? Ai istighdharu tegese amrih ngahadirake mukhtasar ala dhahri qalbin ing atase njabane ati. Di luar kepala, cara Jawa niku, cara Arabe niku ala dhahri qalbin niku, di luar kepala. Liman ketuwi wong yarghabu kang demen sapa man
fi hifdzi mukhtasarin ing dalem ngapalake ringkesan fil fikhi ing dalem fikih. Wa sa'alalan takon utawa nyuwun, wa sa'alalan takon ni ing ingsun aidon halimane sapa ba'dul asdiqai sebagian pira-pira kanca an ukthira ing yen toh ngakehake sapa ingsun fihi ing dalem al mukhtasar ay al mukhtasari tegese ing dalem mukhtasar minat taksimati saking piro-piro pembagian lil ahkamil fikhiyati marang piro-piro hukum fikih, lil ahkamil fikhiyati marang piro-piro hukum sing bangsa fikih, ya maksudnya hukum fikih. Wa min hasril khisali ay dhabtil khisali lan saking batesi piro-piro tingkah, ay dhabtil khisali tegese batesi piro-piro perkara al wajibati kang wajib wal mandubati lan kang sunnah wa ghairihi malan liyane al wajibah wal mandubah. Jadi penulis kitab takrib itu dulu menulis karena diminta oleh sahabat-sahabatnya, Pak Kiai kula nyuwun tulung kok jenengan nulis kitab fikih sing ringkes tapi niku teng mriku pun sistematis, pun dibagi-bagi babe, sampun dijelaskan di sing wajib, di sing sunnah, di sing rukun, di sing apa niku sunnah niku kabeh wis jenengan ringkes mawon. Niki mulyane ulama-ulama itu. Jadi ulama menulis kitab-kitab fikih itu maksudnya nulungi marang kanca-kancane. Ora kaya wong saiki niki ngaji ora pati iso, tapi sok-sokan kembali kepada Quran dan Sunnah. Lah wong-wong bodoh kok kan balik nang Quran dan Sunnah niku terus arep krungu ngerti rukune salat, rukune wudu piye jal. Nek mung maca Quran karo maca hadis, piye carane adus jenabat, piye carane napa thaharah sing bener, maca Quran tok ora iso. Carane salat sing bener ora ana ning Quran. Sing apa jenenge carane salat sing rinci niku ora ana, sing ana ya ning kitab fikih. Lah kitab fikih niku ditulis kalih para ulama, maksud dan tujuannya itu tadi membantu orang-orang yang tidak bisa mengkaji Quran dan hadis secara langsung kilo cara wong niku wis disediakan apa masakan. Ana cah cilik urung iso masak, urung iso apa-apa, anane bahane pohong karo telo. Bocah cilik kok ayo makan telo, mangan telo, dipangan mentah do mati klenger. Wah wong sing apik ya nulungi bocah cilik, pohong terus dimasak, diolah jadi makanan baru disediakan niki lho, pohong wis dadi pohong bakar, wis dadi pohong goreng, wis dadi lanting, wis dadi apa gethuk niku kae. Lah iku niku jenenge kitab fikih ngoten niku. Jadi wong sing sok-sokan kembali kepada Quran dan Sunnah itu ndek ora paham bahwa mengkaji kitab kuning itu adalah bagian dari wasilah cara untuk orang memahami Quran dan Sunnah itu dengan mengkaji kitab fikih
Ibaratnya kitab fikih niku wis masakan sing bahan pokoke ya Quran karo sunnah, wis dimasak karo ulama, wis dadi panganan jenenge fikih. Nek kepingin ngerti ilmu akidah, aqaid, i'tiqad, ya belajar ilmu tauhid niku masakane ulama saking Quran hadis wis dadi kitab tauhid. Jadi ulama niki ibaratnya juru masak. Ono ayat-ayat Quran hadis diwaca, oh iki maksudnya ngene, diringkes, dijelaskan, terus ditulis, sajikan kepada orang awam seperti kita iki lho, maksudnya ngene. Maca Quran ora teteh, ngejak kembali kepada Quran dan mulai wong NU ora tahu semboyan kembali Quran dan hadis, sebab kita tidak pernah pergi dari Quran dan hadis. Kalau orang ngajak kembali kan berarti tahu lungo, tahu ninggal. Ya, kita ini mengkaji kitab-kitab kuning iki yo dasare yo Quran hadis, cuma dalile ora dicantum kene-kene iki wis cara panganan wis dadi. Ibaratnya wong mangan sate kuwi sunduke tetep nganggo pring. Wong mangan sate ora perlu kok golek iki sunduke iki asale saka ndi, kebone nang ndi, pringe sebelah ndi, alah kesuwen. Iku sunduk wis dadi, wis ana sing ahline sing ora usah negor pring, ora usah ngresiki wit pring, ora usah, iku wis dadi sunduke sate, wis udah nikmati saja. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'ajabtu, mongko nyembadani sapa ingsun hu napa niku, fa'ajabtu mongko nyembadani sapa ingsun hu ing ba'dul asdiqa ila su'alihi marang penjaluke ba'dul asdiqa fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono an uktsira fihi minat taksimat sak teruse niku. Fi dzalika saking mengkono-mengkono an uktsira sak teruse taliban hale nyuprih li thawabi marang ganjaran minallahi saking Allah taala. Jazaan tegese ing piwales ala tasnifi hadzal mukhtasari ing atase nganggit ikilah mukhtasar. Lah niki apike meneh wong biyen nulis buku ngene iki, selain nulungi wong ya niate kepingin untuk ganjaran saka Gusti Allah. Niki pengarange kitab niki, kita ngaji kitabnya beliau itu, beliau dapat kiriman pahala terus. Pondok-pondok sak Indonesia ini padahal kabeh ngaji kitab niki ganjarane terus mengalir. Raghiban tur hale seneng ilallahi marang Allah subhanahu wa ta'ala. Fil i'anati ing dalem paring pitulung, fil i'anati ing dalem paring pitulung min fadlihi saking anugrahe Allah ala tamami hadzal mukhtasari ing atase sempurnane ikilah ringkesan. Wa fit taufiqilan ing dalem paring pitulung, tegese paring pituduh lisawabi marang kebenaran. Wa huwa utai as-shawab iku dziddul khoto'i, lawane kesalahan. Semua pengarang kitab kalau memberi muqaddimah mesti aku nulis krono kepingin entuk pahala saking Allah, terus aku yang jaluk tulung marang Allah muga-muga kitab iki iso sempurna dan ditunjukkan pada kebenaran. Innahu istamana Allah Ta'ala alama yasha'u qadir, alama ing atase perkara yasha'u kang ngersakake sapa Allah, ayuridu tegese ngersakake sapa Allah iku qadirun, iku qadirun dat kang maha kuwasa. Ai qadirun tegese zat kang maha kuwasa. Wa bi ibadi lan kelawan pira-pira kawulane Allah
iku latifun dat kang maha lembut, khabirun tur dat kang maha waspada bi ahwali ibadi kelawan pira-pira kekahanane kawulane Allah. Wal awwalu ta kang awal maksude sifate Allah latif niku. Ana sifat Allah latifun khabir, la sing awal niku berarti kata latif. Wal awwalu ta kang awal kata latif niku iku muktabasun dinukil min qaulihi ta'ala saking dawuh Allah Ta'ala. Dawuh rupane dawuh Allahu latifum bi'ibadih. Allah Ta'ala ku latifun maha lembut bi'ibadih marang pira-pira kawulane Allah. Wasani utawi sifat kang kaping pindho niku khabir iku min qaulihi tegese muktabasun min qauli ta'ala, diambil saking dawe Allah. Dawe wa huwal hakimul khabir, wa huwa tawi Allah iku al hakimu zat kang maha wicaksana, al khabiru tur zat kang maha waspada. Lah maknane latiful khabir niku napa? Wal latifu tawi sing jenenge maknane latif, wal khabiru lan lafal khabir, wal latifu tail lafal latif, wal khabiru lan lafal khabir iku ismani isim loro, iku ismani isim loro utawa jeneng loro nggih, min asma'ihi ta'ala saking pira-pira asmane Allah Ta'ala. Wa maknal awwali utawi maknane sing awal yaitu latif. Allah disebut latif itu maknane apa? Iku al-alimu, zat kang maha mudaneni bidaka ikil umuri kelawan pira-pira lembute perkara, wa muskilatiha lan angel-angele perkara. Allah itu maha mengetahui hal yang kecil sekecil apapun dan serumit apapun itu ngerti. Itu namanya sifat latif. Wa yutlaqulan di mutlakake, ditembungake aidon halimaneh. Wa yutlaqulan di mutlakake apa al-latif aidon halimaneh bi makna rafiqi, kelawan maknane lafal ar-rafiq, maknane kang welas. Latif bisa bimakna welas atau lembut, ya, lembut. Bihim kelawan ibadihi. Fallahu ta'ala Allah Ta'ala iku alimun dat kang mau ngudaneni bi ibadi kelawan pira-pira kawulane Allah. Wa bimawadhi'i hawaijihim lan kelawan pira-pira panggonan pira-pira hajate ibadihi. Rafiqun tur zat kang welas kang lembut bihim kelawan ibadihi. Wa makna sani uta maknane sing kaping pindho yaitu lafal khabir iku qaribun parek mim maknal awali saking makna kalimat sing awal. Ya, kata khabir itu maknanya dekat dengan latif. Wa yuqalu lan didawake apa khabirtu asyai'a, khabirtu asyai'a, khabirtu napa ngerti sapa ingsun asyai'a ing suwiji-wiji. Akhbaru tegese ngerti sapa ingsun hu ing syai'. Fa ana mongko te ingsun bihi kelawan syai' iku khabirun wong kang ngerti. Ai alimun tegese wong kang ngerti. Bon pendahuluane niki dimulai dari hamdalah, sholawat sampai harapan-harapan yang disampaikan oleh musannaf luar biasa muqaddimahnya ini dahsyat ya.
disertai dengan harapan-harapan dan tujuan dari penulisan kitab ini. Mulia sekali tujuannya itu. Qala usdawuh sapa mu'allif ta musannaf rahimahullahu ta'ala, rahimamu ki paring rahmatu ing musannaf sapa Allah Gusti Allah taala. Dawuhe piye? Lah niki mulai kitab fikih sing bab pertama. Kitabu ahkamit thaharati, utawi iki iku kitab nerangake pira-pira hukume sesuci. Utawi iki iku pira-pira hukume sesuci. Kitab sing nerangake sesuci. Lah disebut kitab itu kenapa? Wal kitabu utawi sing jenenge kitab maknane lugatan ing dalem maknane bahasa iku masdarun isim masdar. Iku masdarun isim masdar, kataba yaktubu kitabatan wa kitaban. Bimakna dhammi, kelawan nganggo maknane ngumpulake, wal jam'i lan tegese ngumpulake. Kitab itu maknanya kalau disebut kitabu ahkamit thaharah berarti kumpulan piro-piro hukum thaharah. Maknanya kitab ini ad-dhammu wal jam'u, menggabungkan dan mengumpulkan. Wastilahan lan ing dalem makna istilahe iku ismun jeneng li jinsin marang suwiji jenis minal ahkami saking pira-pira hukum. Amal babu anapun utai bab, ada kitab nanti bawahnya ada bab. Fasmun mongko iku jeneng linauin kedue macem, linauin kedue sak macem mimma saking perkara dakhala kang mlebu tahta dalikal jinsi ing dalem ngisore mengkono-mengkono jinis. Jadi kalau kitab itu artinya kumpulan seluruh, misalnya kitab ahkamit thaharah niku berarti kumpulan seluruh jenis hukum tentang thaharah. Di bawah kitab itu nanti ada bab, misalnya bab thaharah minan, babu at-thaharah apa namanya minan najasat misalnya, atau babu thaharah minal hadas. Niku jenenge bagian yang masuk ke dalam jenis kitab, itu namanya bab. Jadi ini tentang sistematika. Sistematika itu kalau skripsi itu kan ada bab, ada judul, ada bab. Bab itu ada subbab. Nah, dalam kitab fikih juga begitu. Tentang satu qadhiyah atau tentang satu ketetapan mengenai thaharah disebut kitab thaharah. Nanti bagian dari kitab thaharah ada namanya bab, ya, misalnya thaharah dibagi menjadi bab thaharah minan najasat, thaharah minal minal hadas misalkan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa thaharatu talafal thaharah bi fathit ta'i kelawan diwaca fathah ta'i thaharah. Lugatan ing dalem makna bahasane iku an-nadhafatu, maknane sesuci, bebersih. Wa amma syar'an pun ing dalem maknane syarak. Ini kan ringkes tur kepenak nih kitab takrib, kitab Fathul Qorib niku nggih. Thaharah makna bahasanya apa, mana syaraknya apa. Fa fiha mongko iku wa amma syar'an mongko ing dalem maknane syarak. Fa fiha mongko iku tetep ing dalem napa niku thaharah tafasiru. Tafasiru niki termasuk kata tafasir niku termasuk isim ghairu munsharif. Karena apa?
wazan mafa'il sighat muntahal jumu. Kathiratun tafasiru piro-piro tafsir penjelasan kathiratun kang akeh. Minha iku setengah saking tafasir qauluhum utawi dawe ulama. Ada yang mengartikan apa makna toharoh itu, ya banyak definisinya, antara lain toharoh niku fi'lu ma. Minha iku setengah saking tafasir qauluhum utawi dawe ulama. Dawe piye? Fi'lu ma ay at-toharatu fi'lu ma tustabahu, utawi toharoh iku nglakoni perkara. Fi'lu ma iku nglakoni perkara tustabahu kang diolehake bihi kelawan sebab ma. Fi'lu ma tegese nglakoni iku nglakoni perkara tustabahu kang diolehake bihi kelawan sebab ma apa as-sholatu sholat. Toharoh adalah melakukan sesuatu yang membolehkan sholat. Aimin wudu'in tegese saking wudu, wa ghuslin lan adus, ya. Niki ghuslin itu kalau diharokati ghuslin itu aslinya basuh, tapi kalau ghuslin maknane adus, beda harokat beda makna. Wa ghuslin lan adus, wa tayammumin lan tayamum, wa izalatu najasatin lan ngilangi najis. Jadi toharoh itu adalah melakukan sesuatu yang membolehkan orang untuk sholat. Contohnya wudhu niku ya toharoh. Adus tegese adus gede, adus jenabat iku ya toharoh. Tayamum ya toharoh, menghilangkan najis untuk tempat sholat itu juga toharoh. Amat tuharotu to'e di dhamah, nek mau to'e di fathah. Amat tuharotu anapun utai lafal tuharoh bidhammi kelawan di dhammah, kelawan dhammah to'e iku fasmun mongko iku jeneng libaqiyatil ma'i maka duwe sekerine utawa sisane banyu. Banyu sing wis kanggo sesuci niku jenenge tuharoh. Sisa air dari untuk bersuci. Walamma kana lan ing dalem nalikane ana wal ma'u banyu. Ana iku alatan dadi alat litoharoti kedue sesuci. Karena air itu menjadi alat untuk sesuci, istatroda. Niki nek cara guru-guru zaman biyen maknane istatroda, mongko nyelani gunem sapa al musannifu pengarang. Nyelani gunem itu artinya apa? Menyelakan pembicaraan, menyelipkan pembicaraan gitu loh. Mestinya tidak di situ, tetapi diselipkan. Istatroda nyelani gunem, menyelipkan pembahasan. Sopo al musannifu pengarang li anwa ilmiyahi marang piro-piro maceme banyu. Faqala, ya karena air itu adalah apa namanya, meskipun ini babnya toharoh, karena air merupakan alat utama untuk toharoh, maka pembahasan tentang air diselipkan dulu di sini. Faqala mongko dawuh sapa musannaf almiyahu utawi pira-pira banyu. Maun iku mufrad jamake miyahun. Allati yajuzu kang wenang, allati yajuzu kang wenang, ayasihu tegese kang oleh apa at-tadhiru sesuci, apa at-tadhiru suci sesuci biha kelawan miyah iku sab'u miyahin ana pitu pira-pira banyu.
air yang bisa untuk toharoh itu ada 7. Apa itu? Ma'us samai, yo rupane banyu langit. Artinya ai an-nazilu, tegese kang temurun minha saking sama. Huwa utawi ma'us sama iku al-mataru, banyu udan. Ya, pertama air hujan itu bisa untuk sesuci, ya itu hukumnya tohir mutohir. Wa ma'ul bahri lan banyu laut, ya. Sama nek hobi mancing, ya. Sholat kok alasan ora ana banyu ora iso, wudu nganggo banyu laut oleh, asin-asin lah. Ai al milhi tegese banyu kang asin. Wa ma'un nahari, kata nahar itu ada yang membaca haknya disukun, ada haknya di fathah, tetapi yang lebih fasih, yang afsoh itu adalah haknya dibaca fathah. Wa ma'un nahari, lan banyu kali, kali mengalir niku suci. Ai al hulwi kang hulwun niku asline maknane manis, ya. Tapi ini dimaknani tawa ngono wae, air yang tawar. Disebut hulwi itu karena kalau dibanding dengan air laut, ya, air sungai kalau dibanding air laut rasanya tentu sudah agak manis, ya. Mungkin yang tepat itu, ya, seperti Syekh Baijuri mengatakan seandainya musannaf itu mengganti lafal al-khulwi dengan lafal al-azbi, itu artinya banyu sing tawar, itu lebih tepat, ya. Walau abdalahu bil azbi lakana aula. Wa ma'ul bi'ri lan banyu sumur, banyu tanah niku suci, bisa untuk toharoh. Wa ma'ul aini lan banyu sumberan, cara Jawane banyu tuk, ya. Saiki apa isih ana tuk daerah Wonolopo kene? Ada di ada tuk yang besar. Oh iya toh, depan kantor kelurahan. Itu sungai itu yang Oh, itu ketuk itu. Wah, itu namanya ma'ul ain, ya, banyu sumberan. Wa ma'ul salji lan banyu salju. Wa ma'ul barodi lan banyu udan es. Bedanya apa Pak ma'ul salji karo ma'ul barod? Ma'ul salji itu air ketika turun masih cair lalu membeku jadi salju, itu namanya ma'ul salji. Tapi kalau, ya, apa namanya, jadi salju itu an-nazil minas sama ma'ian thumma yumajjidu alal ardi min syiddatil bard. Turun itu masih cair lalu karena saking dinginnya menjadi es, itu namanya ma'ul thalaj. Kalau ma'ul barod itu artinya wa ma'ul barodi lan banyu udan es. Banyu sing udan turun itu sudah jadi es, ya. Terus lama-lama mencair, ya kan. Jadi barod itu yang fasih dibaca roknya di fathah, ya. Ini sekaligus sama niteni ini ojo dimoco ma'ul bardi, yang fasih ma'ul barod bifathir rok, ya. Kalau ma'ul barod itu an-nazil minas sama jamidan, ya, yang turun dari langit itu memang sudah keras lalu kemudian
mencair. Itu bedanya ma'us salji wa ma'ul barad. Banyu sing adem banget. Wa yajma'ulan ngumpulake hadhi sab'ata ing ikilah pitu macem banyu apa qauluka ucapan nira. Ringkesnya kata beliau, kesimpulan kata pensyarah kitab takrib, ya, kata penulis Fathul Qorib, wis gampangnya ngene, pitu iku mau nek diringkes dalam ucapan atau dalam kalimat begini, ya, ma nazala minas sama au naba'a minal ard ala ayyi sifatin kanat min aslil khilqah, yaiku banyu sing iso kanggo taharah. Wa yajmaulan ngumpulake hadis sab'ata ing ikilah pitu apa qauluka dawuh ta ucapan nira, bentuk ucapane rupane ma banyu nazala kang temurun apa ma minas samai saking langit au naba'a utawa nyumber apa ma minal ardi saking bumi ala ayyi sifatin ing atase dindine sifat kanat ana apa sifat min aslil khilqati saking asale kedadean. Pokoknya air yang masih murni turun dari langit maupun yang nyumber dari tanah itu semuanya bisa untuk bersuci. Nah, para ulama itu membahas di dunia ini ada banyak air kan, ada air sumur, ada air kali, ada air laut. Macam-macam air yang ada di bumi ini menurut para ulama itu kalau dikriteriakan ada yang air yang paling utama, yaitu afdalul miyah ma naba'a min baini asabi'ihi sallallahu alaihi wasallam. Banyu sing paling top iku banyu sing muncul dari baini asabi'ihi, dari antara jari-jarinya Kanjeng Nabi. Niku mukjizate Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku pernah dulu ketika bersama para sahabat kekurangan air, kehabisan air, mau sholat itu, maka kemudian Nabi Musa niku mengetokno banyu saka watu dituthuk metu banyune. Nek Kanjeng Nabi mboten usah ngangge ngenuthuk watu, tangane dingetenake niki metu banyune di antara jari-jarinya. Wong wis do wudu do raup niku bareng wis rampung kabeh mandeg. Lha iku banyu sing paling utama. Nomor loro, kriteria di bawahnya air yang paling utama ma'u zamzam, yaitu air air zam-zam. Setelah itu ya terjadi perselisihan air apa saja itu bisa diperselisihkan. Bismillahirrahmanirrahim. Tsummal miyahu, mongko utawi pira-pira banyu iku tangkosimu terbagi, apa almiyah ala arbaati aksamin ing atase papat pira-pira bagian. Ahaduha utaila salah sijine aksam, arbaatu aksam iku tahirun banyu kang suci, fi nafsihi ing dalam awak dhewene tahir, mutahhirun ya, mutahhirun tur kang iso nyucikake li ghairi marang liyane tahir, ghairu makruhin tur kang ora dimekruhake apa isti'malu ngenggone tahirun mutahhir. Wa huwa utawi tahirun mutahhir iku alma'u banyu almutlaqu kang mutlak, an qayyidin saking batesan, lazimin kang tetep,
an qayyidin saking batesan napa niki lazimin kang tetep fala yadurru mongko ora bahayani apa al qayyidu batesan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Al-mungfiku ya, kang mecat. Nah, artinya batasan itu yang sangat membatasi kamail bahri kaya dene banyu sumur fi kauni ing dalem anane ma'il bahri iku mutlakon banyu mutlak. Jadi banyu itu dibagi menjadi 4. Ini yang pertama adalah ma'un tohirun mutohir, air yang suci dan bisa untuk bersuci atau untuk mensucikan baik najis maupun hadas. Apa mak tohir mutohir itu? Tohir mutohir adalah banyu yang air yang mutlak. Air yang mutlak itu artinya apa? Air yang tidak ada tidak ada batasannya. Tidak ada batasan itu artinya tidak ada koyitnya. Contohnya ya pokoknya air gitu aja. Tapi umpamanya ada batasan air hujan, air sumur, air tok atau sumber, itu tidak menghalangi atau tidak tidak merubah posisi dia sebagai air mutlak, karena itu batasannya itu tidak batasan yang membuat air itu berubah ya. Niku jenenge air mutlak. Wasani tohirun mutohirun makruhun wallahu alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.